Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La halala quwata illa billah mabadah. Para bapak ibu yang berbahagia, jamaah masjid Al-Mubarak Kota Blitar, kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak ibu, alhamdulillah kita telah melewati malam Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban niku termasuk hari rayanipun para malaikat. Malaikat niku gadah hari raya kalih. Hari rayane malaikat niku wekdal dalu. Napa kok hari rayane malaikat wekdal dalu? Kranten malaikat niku tidak tidur. Nggih mboten anu badhe goreng-goreng rupok kok masak mboten. Sehingga hari raya malaikat itu malam hari yaitu di malam Nisfu Sya'ban dan malam Lailatul Qadar. Hari raya niku kula panjenengan sami kalih Idul Fitri dan Idul Adha insyaallah sebentar lagi setelah puasa. Hari raya ini kula panjenengan sami niku wektale siang. Kranten kula panjenengan sami niku lek dalu tidur. Sehingga hari raya ini kali bisa ditukun damel siang. Malam kan menghidupkan dengan ibadah. Siang niku kula panjenengan sami hari raya. Lek malaikat niku hari rayanya malam hari. Nggih menika di malam Nisfu Sya'ban dan malam Lailatul Qadar. Kita lajengaken kajian kita menika tafsir Jalalain. Bismillahirrahmanirrahim. Afatu minnu nabi ba'dil kitab wa takfuru nabi ba'd. Afatu minuna ana ta padha iman sira kabeh. Hei wong Yahudi, biba'dil kitab bi kelawan setengah kitab, wahwa utawi iman setengah ku alfidau nebusi. Niki ngaten, engkang kapengker peraturan ikutnya panjenengan, bilih orang Yahudi itu ada beberapa suku, sing tengriku mboten akur. Berarti mboten akur tidak bisa bersatu, nggih menika Bani Quraizah, to suku Quraizah, lajeng suku Nadir, lajeng napa niku suku Khazraj, enek suku Aus. Suku Khazraj, suku Aus, suku Nadir, suku Quraizah. Niki senengane tukaran, ndak bisa bersatu. Ngoten. Lah mereka mbotene saged bersatu. Niku senengane saling ngusir dari kampung ke kampung niku diusir lajeng tengriku engkang nulungi niku ya saling menolong sing ngusir saling mengusir dadi mengusir dari tempat tinggal makno ngeten tiyang niku dilarani niku dosane luwih gedhe daripada dipateni. Rekosone, rekosone lebih gede dibanding pateni. Al fitnatu asadu minal kotli, ngerti ya. Fitnah itu lebih gede, lebih abot dibanding kotli dibanding dipateni. Lek dipateni ki pisan kan pun bar, tapi lek diusir, diusir dari rumahnya, diusir dari kampungnya. Terus mangke suku Khazraj, ngusir suku Aus. Mengke di antaranya suku, suku Quraizah bantu suku Aus sing tengriku diusir, nebus. Lah mengke wonten malih sing ngusir napa niku di samping suku Nadir. Suku Nadir ngewangi ngusir, mengke suku Quraizah ngewangi nebus. Suku Khazraj ngusir, suku Aus
napa niku ngewangi nebus. Nah niku lek tulung menul, tolong menolong niki diajarkan oleh kitab Allah. Tapi lek saling mengusir, saling membunuh, saling menyakiti niki adalah tidak diajarkan. Lah orang-orang Yahudi senengane ngoten. Jadi kesukaane wong Yahudi enggak mengikuti ajaran kitab, yaitu sering ngusir koncone, menyakiti, membunuh, tapi sebagian yang lain nggih mereka napa niku nahan. Jadi ditahan, disandra. Damel pados tebusan untuk mencari keduniaan tebusan, lan niku nyandra kanca-kancane. Lajeng satu sisi diperintahne supaya saling tolong-menolong. Ya enek sing nulungi, enek sing tukang mateni, wonten sing tukang ngusir. Niki beriman dengan sebagian kitab, berkufur dengan sebagian kitab. Kitab Taurat memberi perintah yaitu supaya saling menolong, melarang untuk saling membunuh, melarang untuk saling ngusir, melarang untuk saling menyakiti. Niki wong Yahudi boten saged nglakoni. Sing senengane ngusir ya ngusir, sing senengane menyakiti menyakiti, sing senengane menahan ya menahan, sing senengane membunuh ya membunuh, sebagian yang lain sing senengane menolong, menolong, nulungi, nebusi kancane sing ditahan, nebusi kancane yang di situ napa niku diusir dan iso balik ditebusi. Jadi sebagian kitab perintahe diamalne, sebagian kitab larangane diamalne. Niki orang-orang Yahudi, kitab Taurat iki ngoten niku. Kitab Taurat itu ribuan tahun lho, para bapak ibu, untuk pegangan hidup di dunia. Mulai Nabi Musa sampai Nabi Isa, kitab Taurat niku nggih menika selalu dipakai pegangan. Jadi Nabi Isa sebelum menerima kitab Injil yang dipakai adalah hukum-hukum Taurat. Sehingga kitab Injil itu adalah melengkapi kitab Taurat tentang hukum-hukumnya dan mengubah diantaranya yaitu membenarkan dengan adanya isi kitab itu tentang hukum-hukum Gusti Allah bisa dipraktekkan. Watak wawa alfidau wawatawi nebus wawatawi kufur setengah ku alfidau nebusi watak furu nalan podo kufur siro kabeh dibaktin kelas setengah kitab Gusti Allah wawa utawi kufur setengah kitab iku tarkul kotri perintah ninggal ni mateni wal ikhroji lan mundung wal mudoharoti lan tulung-tulungan. Jadi iman dengan sebagian kitab, kufur dengan sebagian kitab, kadang-kadang paten-patenan, kadang-kadang tulung-tulungan, kadang-kadang saling mengusir, kadang-kadang saling nebusi. Niku keadaan orang-orang Yahudi yang berpegang dalam kitab Taurat. Ingaten, sejak zaman sien ketika Kanjeng Nabi berada di Madinah, niki suku Aus, suku Khazraj selalu peperangan, selalu saling menika saling ngusir. Nah, tengriku akhiripun setelah mereka masuk Islam, mereka damai. Waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpeganglah dengan ajarane Gusti Allah, jangan bercerai-berai. Jangan pisah-pisah. Jangan saling membunuh, jangan saling mengusir. Wadhkuru nikmatallahi idh kuntum a'da'an fa'alafa bainakum fasbahtum bi nikmati ikhwana. Jadi ingatlah nikmat-nikmat Allah yang telah diberikan pada kalian, yaitu nikmat agama Islam dengan sutku khazrat
niku masuk Islam. Suku Aus masuk Islam, niki fa'alafa, akhirnya hatinya menjadi lunak, saling bersatu. Ngoten. Saling bersatu, saling kasih sayang. Jadi pas bahtum binikmati ikhwanat. Jadi malah saling bersaudara. Wa kuntum ala safa kufrati minan nari fa'angkodaku minha. Kalian dulu, wahai orang-orang Yahudi yang ada di Madinah, ketika sebelum Islam, meh-meh kalian ki njegur neraka. Kurang sa'udus njegur neraka, karena kalian suka saling membunuh, suka saling memerangi, saling mengusir, saling nebus, saling menolong, saling membunuh, saling mengusir. Jadi enggak karu-karuan. Meh-meh njegur neraka. Difa'angkozaku minha. Sehingga Allah menyelamatkan kalian dengan kalian masuk Islam. Jadi Islam niku agama sing damai. Ingaten. Mulane ngeten. Dalam Islam ada salam, assalamualaikum. Niki maksudnya salam kedamaian ku ngeten. Bu, assalamualaikum. Niki karepe ngeten. Bu, dengan salam damai kula, dengan salam damai saya tidak akan mengganggu hartamu, tidak akan mengganggu dirimu, tidak akan mengganggu suamimu, tidak akan mengganggu hartamu, tidak akan mengganggu martabatmu. Kalau kula salam ning panjenengan assalamualaikum, niku berarti kula niku menyampaikan ning panjenengan salam kedamaian, Pak Bu, saya tidak akan mengganggu panjenengan, tidak akan mengganggu keluarga panjenengan, tidak akan mengganggu harta benda panjenengan, tidak akan mengganggu pekerjaan panjenengan, tidak akan mengganggu napa niku pangkat panjenengan. Asline ngoten. Lek selamat pagi, ngoten. Selamat sore, wis mek ngoten niku. Tapi lek salam Islam maksudnya damai segalanya. Dan tidak akan mengganggu harga dirimu. Wis ngoten niku. Kuwi salam Islam ngoten niku. Damai. Mulane ketika suku Khazraj dan Aus padha mlebu Islam, niki akhirnya damai. Ngoten. Dadi damai wong enek ucapan salam. Dadi perdamaian atas kalian, keluarga, anak, cucu, harta, benda, pangkat, derajat kalian tidak akan saya ganggu. Ini maksud dari assalamualaikum. Dan wa idza khuyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ketika panjenengan dipun paringi salam, salam kedamaian, laniku fahayu bi asana minha, panjenengan napa niku ketika diberi kehormatan, contohnya kehormatan ucapan salam, niku panjenengan kan jawab fahayu bi asana minha, kan jawab sing luwih apik. Lek kula ngucapne assalamualaikum, jenengan lek ngucapne waalaikumsalam warahmatullahi. Ngoten. Ketika kula ngucapne panjenengan assalamualaikum warahmatullahi, panjenengan jawabe waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketika kula ngucapne panjenengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jenengan jawabe ya luweh anu neh dene waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Ketika kula ucapne salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh, jangan dawak neneh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh warid wanu. Wa idza khuyitum bitahiyatin fahayu bi ahsana minha. Jika kalian diberi kehormatan, maka balaslah kehormatan itu yang lebih baik. Aurudduha, atau dikembalikan ceng podo. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini ajaran Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ngoten. Jadi di dalam salam niku. Mboten kok wah iki lek nonjok rada enek. Ndase bebek enek. Napa paha bebek iki ya kudu lek bareng kudu sing luwih apik lek nonjok. Ingkung iki jor-joran niku. Iki maksudnya di dalam salam. Mboten masalah tonjok menonjok makanan buatan. Tapi lah ikhlas ya api ae. Jadi memberi seseorang niku yang lebih baik niku nggih api, luwih api. Jadi kita lajengaken wal ikhroji lan nundung wa mudharati lan tulung-tulungan. Fama jaza umayyaf nganu dhalika minkum illa khizyum fil hayati dunya. Fama jaza uman mongko orano tawipi walase wong yaf ngalukang agawe sapa wong dhalika ing mengkono kufur setengah kitab, iman setengah kitab. Minkum saking sirokabeh iku illa khizyum kejobo ino hina hawa hawa nun legese hina lahir wa zillun lam ino batin. Jadi orang itu akan mengalami kehinaan lahir, kehinaan batin niku lek ndak gelem iman kepada kitab keseluruhannya. Jadi kufur sebagian, iman sebagian niku ndadekne hina di dunia lahir maupun batin. Wong wis diwehi kitab, kitabe apik dikufuri akhirnya mek tukaran ngoten. Lah niku aja sampe dicontoh oleh orang-orang yang beriman. Sakniki wis mulai dicontoh ngoten. Kitabe Al-Qur'an lengkap. Itu kitab yang memuat beberapa kitab dari memuat kitab Taurat, memuat kitab Zabur, memuat kitab Injil lengkap. Lah akhirnya dibleset-bleset nih, tengriku ditafsiri apa adanya. Lah tengriku akhirnya terus saling bertengkar mek perkara sesuatu sing istilahnya rebut balung tanpa rebut balung tanpa daging. Al-Qur'an diturunkan niku supaya diamalkan. Ngoten. Jadi sing dituruni malah wong urip, orang hidup dituruni Al-Qur'an. Lah ini niku supaya diamalkan dalam kehidupannya. Apik Pak, Al-Qur'ane diamalkan dalam kehidupan. Dan saling menolong, saling memberi kedamaian, ngoten. Fil hayati dunya dan urip ana donya waqt khuzu lan teman-teman den inaake sapa wong Yahudi ikot li Quraidho ta kelawan mateni kaum Quraidho. Nah orang itu lek mek peperangane saling mateni saling tukaran karo tonggo karo kampung kaya termasuk perbuatan sing rendah. Lah perbuatan sing rendah iki dilakoni wong sing bermoral rendah. Wong orang yang berbudi pekerti yang rendah niku mungkin lakone ya rendah. Ngoten. Tapi kalau orang berbudi pekerti yang baik, berakhlak baik, orang beriman, sing diucapne ya tasbih, sing diucapne ya zikir, sing diucapne ya ibadah saling tolong-menolong, saling ngretakne tanggane, ngretakne dulur. Tapi kalau orang itu berakhlak rendah, malah sing diomongne pacar. Wis mesti ngoten niku. Wis tuwek-tuwek sing diomongne pacar. Ikan ngoten niku. Sing diomongne iki barang-barang sing enggak migunani. Kuwi wong sing berakhlak rendah iki ngoten niku. Dadi Bani Quraidho dibunuh banyak Banafyun Nadhiri lan oleh den tundung Bani Nadhir. Tadi saling nundung neng Bani Nadhir, saling membunuh neng Bani Quraidho. Banafyun Nadhiri lan nundung oleh nundung Bani Nadhir ila Sam maring negara Sam. Tadi
dulu orang-orang Bani Nadir ditundung kon ngalih ke Madinah, kon pindah ning negara Sam. Wilayah Sam yo wilayah Yordania, wilayah Palestina, ini wilayah Sam. Wazir bil jizyati lan oleh narik pajak ditundung kampung sakmene iki kudu ngalih kabeh. Lek ndak ngalih tak perangi. Lek ndak ngalih saya bunuh. Lah padha ngalih ning daerah Yordania, padha ngalih ning daerah Palestina, padha ngalih daerah-daerah lain entuk balik lek gelem nebus awake. Lah kancane melok-melok padha nebus. Satu sisi padha musir, satu sisi nebus. Satu agama yaitu Yahudi, kitab siji yaitu Taurat. Lah kula panjenengan agamane Islam berserah diri ning Gusti Allah, kitab Al-Qur'an. Harus saling bersatu. Kanan nasu ummatan wahidatan. Menungso ki umat sing siji agamane satu yaitu Islam. Enake agama sing rena-rena niku karangane menungso diubah-ubah. Ngoten. Ora ana agama sing diterima mek Islam. Lah pancen agama Islam mek Islam niku ana apa sing rena wis diubah-ubah ngoten. Lah kula panjenengan lek dadi wong pinter ya kudu milih agama ya sing apik ngoten. Lah agama iki kabeh apik, milih agama sing bener ngoten. Jadi milih agama yang benar. Wa yaumal kiamati lan dam dino kiamat yuraduna den balekake sapa wong Yahudi ila asadil ngazabi maring luwe banget seksa. Jadi orang-orang Yahudi yang menyimpang dari ajaran Taurat niku kalau bisa sampai diwales ning kiamat, ning dino kiamat yaitu dengan azab yang paling menyedihkan. Oleh panjenengan panjenengan boten no. Jadi kalau orang Yahudi niku dulu berpedoman bahwa kiamat ki ora suwi. Siksa neraka ki ya paling omek 40 dino. Mergo mbae dhisik nyembah pedhet emas, nglakoni dosa, nglakoni musyrik kan 40 hari. Padahal dino kiamat ki khomsina alfasanatin, hari kiamat ki suwine 50.000 taun. Lindune, gempane, hancurnya, horeke, bingunge manusia itu ada 50.000 tahun. Lek kisap mek diluk Bu. Jenenganku insyaallah kok mboten dikisap to. Rugi mulai kate kakean penggaean. Monggo Gusti Allah wis jenengan sembah kitab-kitab iki wis jenengan lampahi. Jenengan iki kan nglampahi Taurat, nglampahi Zabur, nglampahi kitab Injil, nglampahi kitab Al-Qur'an kan ngoten ta. Lha pe ditekokne apa? Bebas. Ngoten. Dadi kisah Gusti Allah iki untuk orang-orang tertentu yang bermasalah. Wa mallahu bighafirin amma ya'malun wa mallahu rauna ta'i Allah iku bighafirin kelawan dat kang lali ngama saking barang ya'maluna kang padha nglakoni sapa wong Yahudi ing barang. Allah tidak akan lupa dengan perbuatan orang-orang Yahudi yang mereka banyak menyimpang dari kitab Taurat. Jadi setelah Nabi Musa niki sik hidup nabi-nabi sing akeh 70.000. Mereka berpedoman makai hukum Taurat. Mboten manut Nabi Musa mboten. Manut kitab Taurat. Ngoten. Jadi setelah Nabi Musa niki enek nabi-nabi ngoten niku adalah mengikuti wahyune Gusti Allah yaitu kitab Taurat. Lalek Nabi Musa niku ya seorang nabi rasul padha kalih nabi-nabi sebelumnya. Nabi-nabi setelahnya. Kecuali Nabi Muhammad bahwa
Rasul punya Rasul, Nabi punya Nabi, sehingga Nabi Muhammad disebut awalul ambiya kawitane para nabi, imamul ambiya imame para nabi, imamul mursalin imame para utusan. Niku kranten apa? Nabi niku asline namung setunggal, ana pun akeh niku nuwabun pengganti-penggantine Nabi Muhammad sebelum Nabi Muhammad yaitu dilahirkan di dunia. Ngoten. Asline manungsa kan Adam. Kulo njenengan iki mek anak putu turun ngoten. Dadi asli nabi niku Nabi Muhammad. Ana pun yang lain niku penggantinya. Mulakno kitabe ya memuat saking kumpulane pinten-pinten kitab. Kitab sebelumnya kitabe Gusti Allah. Taurat, Zabur, Injil. Bilya'i kelanyak batai lanta. Ula'ika ladhina starumul hayatat dunya bil akhirah falayukhafafuan humul azab walahum yung sorun. Ula'ika temengkono wong Yahudi iku aladhina wong akeh istarawu kang podo amreh ganti sopo wong Yahudi sopo aladina al hayatat dunya ing urip ana donya bil akhirati kelawan den ijolake akhirat bi an asaruha kelawan yen to milih sopo wong ing donya ngalaiha ing atase ngalahake akhirat. Dadi orang-orang Yahudi niku dipimpin karo pendeta-pendetane yaitu cenderung golek keduniaan. Mergo napa? Nggih golek harta saling mengusir. Mulai diusir sapa sing sir bali kudu golek tebusan. Iki kudu diperangi. Nek ndak pengen diperangi ngene bayar napa niku bayar upeti, bayar jizyah, bayar pajak ngoten. Niku keduniaan ngoten. Wong Islam mboten pareng niku dilarang kalih Gusti Allah harus saling tolong-menolong. Makna lek wonten tiyang membuatkan rumah bagi orang pengembara, wah niku pahalane gede banget. Lek wonten orang memberi makan kepada orang yang berpuasa, itu seakan-akan kebaikane pahalane kaya dene memberi makan seluruh anak Adam. Mula ketika njenengan napa wekdal siang Ramadan niku memberi makan ketika akan maghrib, pahalanya lebih besar dibanding pas tadarusan. Ya pas tadarusan niku ageng pahalanya, nilainya besar. Tapi sik gedhe lek niku njenengan memberi makan orang yang akan berbuka puasa. Fala yukhaffafu mongko ora den entengake nganggung saking wong Yahudi apa al-ngazabu sikso walahum lan uranote wong Yahudi iku yung sorunaden tulungi kabeh orang-orang Yahudi yang menyimpang dari ajaran kitab Taurat niku karo Gusti Allah akan disiksa di neraka dan niku gak akan mendapat keringanan mergolek napa nikolek menyimpangi tenanan kufur sebagian iman sebagian gak disengojo. Jadi disengaja. Yang yumna'una dan tegah sapa wong Yahudi nganggu saking sekso. Jadi seksone tidak akan dikurangi oleh Allah. Walakot ataina Musa kitabah wa kofaina mimpati birusul. Walakot ataina lan teman-teman pareng ingsun Musa ing Nabi Musa alkitabah ing kitab. Nabi Musa dipunparingi kitab Taurat rupane kitab Taurat. Dipunparingi kitab Taurat. Kitab Taurat iki maknane ya bacaan. Quran niku ya bacaan. Injil iki ya bacaan. Kitab untuk dibaca, untuk diamalkan. Ngoten. Tombo ati iku lima sak wernane maca Quran angen-angen sak maknane.
niku lek gelem menggali isine Al-Qur'an. Kulo jenengan sami anteng. Wis ana apa to? Anteng. Mergo sumerep dengan napa niku keterangan-keterangan Gusti Allah. Tapi lek mboten dipun gali bingung wae. Enek Covid bingung. Enek mboke Covid. Mboke Covid niku Omicron. Umi ki ibu kroni kan corona, ibune corona bingung kan ngoten. Protokol kesehatan tetap panggah monggo. Tapi sambung atas bingung, semuanya mati urip pitakdire Gusti Allah. Wis enek ketentuane orang yang akan mati tahun depan. Setahun yang akan datang ki wonten sing sedo ditentokne di malam Nisfu Saban niku. Niku kan malam Nisfu Saban kan malam pengubahan takdir. Sing ditakdir arep mati umur 100 tahun. Di malam Nisfu Saban sing tahun kemarin. Sing tahun niki dek malam 15 niko Nisfu Saban. Disalin oleh Gusti Allah, ditakdir umur 70 mati ini. Bisa. Yamqullahu mayasa wa yusbitu wa indahu umul kitab. Allah akan napa niku menghapus sesuatu takdir yang telah ditentukan oleh Allah pada makhluk dan akan menetapkannya. Niku ngoten. Tahun kemarin ditakdir oleh Gusti Allah bahwa akan menjadi orang kaya. Setahun sugih. 15 Nisfu Saban yang sing niki ditakdir Gusti Allah diubah dari sugih habis digawe bangkrut niku iso. Alangkah baiknya ketika panjenengan niku di malam Nisfu Saban banyak beribadah. Mboten Nisfu Saban tok sampai sok malam 29 Saban jenengan banyak ibadah. Jadi biasanya pahamannya kan lek Nisfu Saban mboten lek memuliakannya hari raya ne malaikat iki jenengan yo sampai 14 dino mboten mulai Nisfu Saban sampai santeke bulan Saban mboten nang kitab Al-Ghudyah iki kan mboten. Kitab Al-Ghudyah niku kitab yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Ane ku tang YouTube Al-Qurani kan lek kula kupas tentang masalah Nisfu Saban. Tadi Nabi Musa dipun paringi kitab Taurat. Wa qafaina lan nganut bureni sapa ingsun mimpati dam sause Musa bi rusuli kelan pira-pira rasul. Setelah Allah memberikan kitab Taurat kepada Nabi Musa, niki setelah Nabi Musa hidup nabi-nabi sing kuwatah. Di antarane ketika orang-orang Yahudi niku ngendel-ngendele Nabi Musa, la nabiya ba'da Musa. Ora enek nabi kejaba Nabi Musa. Wala kitab ba'da Taurat, tidak akan ada kitab setelah Taurat. Sombong. Akhirnya Gusti Allah ngutus Nabi Daud dipun paringi kitab nggih menika kitab Zabur. Zabur iki maknane ya bacaan. Isine donga-donga. Doa-doa sing panjenengan maos niku adalah doa-doa sing tercantum di dalam Al-Qur'an niku saka kitab Zabur. Ngoten. Iki saka kitab Zabur. Jadi hidup nabi-nabi, rasul sekitar ada 70 ribu nabi. Lajeng satu zaman niku tidak ada rasul sing punya dua ajaran. Niku ndak enek. Jadi rasul sijine diutus Gusti Allah lek nyampe ne Taurat ngene. Rasul satunya diutus Gusti Allah lek nyampe ke Taurat ngene, ndak padha. Niku boten wonten. Rasul nabi iki mesti padha.
baik sezaman utawa boten sezaman niku sama. Gimana perintah nyembah neng Gusti Allah ono pun kaifiah corone niku berbeda-beda. Kaifiah beda-beda, beda situasi dan kondisi. Tapi yang namanya Rasul dan Nabi niku penyampaiannya podo. Gak enak istilah Rasul tukaran. Rasul terus lolokan yang YouTube, gak enak. Nabi lolokan yang YouTube, gak enak. Gimak nabi-nabi saiki senengane viral lolokan yang YouTube, tinggi didik masyarakat ben podo tukaran. Wah, nabi-nabi saiki loh senengane aneh. Nabi dan Rasul sing kabeh 144.000 tidak ada yang menyimpang, mereka sama. Ngoten. Mereka sama, ndak enek sing menyimpang. Ndak enek sing saling drengki, ndak ada yang saling napa niku ngelok-ngelokne. Ndak enek. Ngoten. Ya mong lek umate Nabi Musa niku, umate sing geleng-geleng niku ngepekne neng Nabi dan Rasul. Bar niku terus ngepekne neng nabi-nabi, rasul-rasul yang lain. Mergo sombong sak durunge, tidak ada nabi setelah Musa, tidak ada kitab setelah Taurat. Lah tibake Gusti Allah sik mutus sekitar 70.000 nabi. Ngoten. Tibake Gusti Allah sik nurune kitab Zabur. Bar Zabur turune kitab Injil, rona kitab le Al-Qur'an, kadung sumbar ngoten. Ayat atba'nahum tegese ngentutaken ingsun ing para rasul, rasulan ing rasul fi akhir rasul ing dalem labete rasul. Dadi ngoten, tiap rasul siji. Niki mengke mesti bar niku enek rasul-rasul, nabi-nabi sebagai penerusé. Podo, ngoten. Jadi podo. Lah saiki ngoten, Kanjeng Nabi Muhammad niku nabi ingkang jasate dilairne akhir zaman keri, sing rohanine diciptakan pertama kali oleh Allah. Ngoten. Dadi napa niku dhisik ing dalem rohanine dadi pungkasan ing dalem jasmanine. Dadi nabi iki khotamul anbiya wal mursalin, pungkasane para rasul, para nabi ing dalem jasate. Ing dalem rohanine niku nabi iki termasuk awalul anbiya, awalul mursalin. Nabi kemek siji sing asli Nabi Muhammad, nabi-nabi liyane niku namine nuwabun, penggantine Kanjeng Nabi. Iki cara badhe nanggap napa niku badhe nanggap dangdut no ya, Roma Irama rong teko sik diganti para biduan-biduan liyane niku. Lah sing asli diundang, sing asli dijumeneng nek kon nyanyi Roma Irama. Karepe ngoten lho. Niku jane kan yo manut ning tatanane Gusti Allah. Ngoten niku. Wonten tanglet monggo. Monggo kagungan ibu-ibu orang-orang pastinya juga berlalu.
kan itu yang bulan bersalam itu yang mana atau tanahnya itu bagaimana? Terima kasih banyak. Para Bapak Ibu, mengenai tentang uluk salam yujiziul jamaah, jadi kumpulan niku ketika bertemu dengan kumpulan niki sing uluk salam setunggal niku nyukupi. Assalamualaikum, salam. Sing uluk salam siji, sing jawab siji, niki di dalam jamaah itu sudah cukup. Dua orang sing uluk salam satu, sing jawab satu, niku sudah cukup. Dalam jamaah satu orang memberi salam, assalamualaikum. Jamaah yang lain menjawab waalaikumsalam bareng-bareng, niku ya boleh. Ngaten. Lajeng napa niku lalek jenengan genduren. Lek jenengan genduren niku lek maca bismillah ki diwakili imame ae. Dadi betul kabeh bareng. Moga niki hidangan sampun cumawis kita dar kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim bareng cukup imame ae. Niku lintune wis nyukupi. Ngoten. Niku lek nang bab daharan, lek ketika berkumpul ngoten diabani imame wis cukup. Sing ngucapne imame. Ngoten. Kanthi bismillahirrahmanirrahim. Ya niku wis jenengan sing mboten maos wis katut mergo ning jamaah riku kan ngoten. Dadi kuwi diantarane meh kaya salam ngoten niku. Lajeng uluk salam kepada wong sing fasik tidak boleh. Kepada wong sing misale bermaksiat dan nek wong pacaran terus diuluk salam assalamualaikum. Wah, niki mboten pareng, hukumnya haram. Uluk salam kepada orang sing masih kodok hajat, nekani hajat, sik pipis, sik ngenge, ini ku anu makruh, bahkan iso go haram. Assalamualaikum, sik nguyoh anoten utawa sik ngenge. Ngerti lah enek ning jero WC terus liwat karo uluk salam mboten pareng, hukumnya haram. Ingoten. Ah, termasuk malih napa niku mboten dipun parengaken uluk salam terhadap orang yang masih berkumpul suami istri. Manten anyar cendelane kamare sandinge dalam amen liwat. Assalamualaikum. Ganggu. Niki ndak apik. Iki kata niku. Dadi ketika hal-hal tertentu sing ngoten niku Bapak Sami tidak diperbolehkan uluk salam. Ngoten. Atau kepada orang yang sedang teman-teman terus uluk salam. Niku mboten pareng. Niku hukum ngoten, hukum. Ana pun nanti dakwah siji malih. Dakwah nang daerah sing tiyange ngoten-ngoten ya panggah diuluki salam ngoten. Yang dimaksud tidak boleh uluk salam terhadap orang-orang sing napa niku sing fasik itu ya ketika ada orang neng perapatan mabuk-mabuk harus diuluki salam, itu mboten angsal. Tapi lek ketika dakwah jenengan boleh dakwah. Wonten mare. Assalamualaikum. Saya mau bertanya masalah habis adzan, ya, habis adzan terus menunggu waktu qomat. Itu ada pujian dan sebagian orang berdoa. Itu utamanya itu kita itu berdoa atau pujian. Ya kadang-kadang itu ya sama qomat. Itu keutamanya lebih baik mana? Pujian rame-rame atau berdoa? Kadang-kadang ada masjid yang tidak ada ujian. Itu keutamaannya lebih mana? Ujian. Nama Allah. Setelah azan,
niku tatanane adalah jenengan sholat sunat qobliyah. Di setelah azan jenengan adalah sholat sunat qobliyah dan berzikir dengan sesuatu yang tertentu. Lek pujian wijane tukule dhisik nang desa. Teng desa niku kalih nang kutha pun siji, Bu. Jenengan pun rawuh sang ngriki nggih. Ngriki wis meh komat. Nang kampung lho sik lekas azan. Mergo lek siang niku kan kesel. Akhirnya dalu turune ngora. Teko nang masjid, teko nang musala. Niku ya dengan awak sing kesel abot ngoten. Jadi makna lek jagakne azan teng kampung kuwi ngriki mriki tolak. Dadi nang kampung rong enek masjid sik rong di lampune rong dipakne kuwi ngriki. Ngriki jenengan lho pun teng ngriki. Ngoten. Lah lek kagem panjenengan niku sing apik setelah salat setelah azan niku panjenengan salat qobliyah utawa doa-doa utawa membaca Al-Qur'an tapi boten usah banter-banter biar tidak mengganggu yang lain. Jadi ngoten. Lek nang desa wae sing apik panggah pujian. Mergo pujian setengah jam sing teko wong loro wong telu. Engko lagek salat jamaah entuk separo kuwi lagek sik kritik-kritik anu nang desa iki ngoten iku. Ngoten. Dadi boten sami. Lalek hukum nggih melihat situasi lek kaya jenengan niku ora usah dipujian, misalnya enggak usah pujian wis sami rawuh ya ora usah pujian. Cara pujian aja banter-banter. Tapi lek misale lek ndek-ndek pujian jenengan iki anu boten mireng ya sing ati enek pujian. Pujiannya lek memuji Gusti Allah. Jadi memuji Gusti Allah berarti tengriku napa niku memakai doa-doa. Doa-doa antara azan dan iqomah niku diterima kali Gusti Allah. Tutur-tutur terhadap manusia mungkin dengan dituturi niku Gusti Allah nekakne petunjuk dalam hatinya. Kadang-kadang ngoten, Pak. Ya pujian satu sisi penting, tapi satu sisi nggih boten penting. Tapi lek masalah keutamaane ajaran agama setelah azan kon salat qobliyah lalu kon banyak berdoa antara azan dan iqomah. Ngoten. Misalnya ngriki mboten napa-napa jenengan pujian ngoten. Lek sing wonten tasik Bapak Haji Supri kalih Mbah Imam ge nunggu koncone pujian. Lha napa? Tapi lek wis biyek akeh ge padha salat sing apik sambungan terus pujian ben ndak ganggu. Sami kalih ngeten. Ketika Jumat bar azan Jumat ada orang sholat qobliyah, ada orang sholat tahiyatul masjid, terus enek pengumuman niki kan ganggu mergo wakofe masjid ini nggih sholat orang di pengumuman. Jadi masjid itu diwakofne untuk ibadah, untuk sholat, bukan untuk pengumuman. Lek cara ngumum nih, nunggu lek jamaahe wis karek siji loro sing sholat. Lek sing sholat sik 10, sik 15 ngoten. Niku anu sampeyan atus ngumumne sik. Diumumne niki harta masjid uangnya sekian juta. Wah. Wakafe masjid, jadi kan damel masjid kan niatnya gih sholat lah, ibadah lah, orang gih ngumumnya lah. Nah, itu mana? Ketika ajeng ngumumne ningali sing salat karek si jiluro is diumumne. Kelas sih sholat, betul
Niku ngeten di minimal misalnya ngriki. Ngriki sing sing Jumatan misalnya mencapai 500. Lah sing sik salat qobliyah ki yo wong 400. Ki yo leren sik. Tambah ngantos ngriku ngumumne. Lah sing 400 wis leren, terus sing 100 sekas teko jenengan munggah le napa ngumumne boleh. Ngoten. Kan saya agak sing pun kata sing podo wis leren lek iba ngapun lek sholat qobliyah kan dilihat situasinya wis karek siji loro telu sepuluh delok masjidnya pak jadi lek orangnya hanya 40 orang ngoten sing sholat qobliyah wong telung puluh ya lek ngumumne ya anu aja sik ngoten. Nek karek 5 nek ya umume ngoten. Melihat situasi dan kondisi. Mergo wakafe masjid adalah untuk salat. Lah wonten malih muraki. Sebagian masjid ada sing mboten damel muraki. Niku pancen wakafe masjid iki damel salat, enggak nggih muraki. Ngoten. Lah muraki padha entuk boleh. Mboten napa-napa. Muraki boleh. Tapi seandainya wonten sing teng riku napa tidak pakai muraki, contohnya teng Sukorejo Jalan Manggar iki, ndak ada muraki. Madhabe Syafi'i sami kalih panjenengan. Azane pisang tanpa muraki. Niku sejak zaman Mbah Yai Ma'ruf Syen ngoten. Mergo napa? Sing Jumatan wong pasar selak dodolan digawe sing singkat mungkin ngoten digawe sing sesingkat mungkin mergo Jumatan tanpa muraki sah. Jumatan azan pisan boleh memang zaman Nabi azan pisan. Saiki azan loro boleh pakai muraki boleh ngoten. Mula lek muraki sing apik ngenteni supaya sing salat qobliyah sota kel masjid iki wis karek titik ngoten. Jose oh akeh teng riku sik enek wong salat wis salat murakine ngumatet. Ya maksalul muslimin wa zurrata mu'minin rahimakumullah. Aku lakum iklamu ana yaumakum hadza yaumun azim. Khassasallahul Islam. Khassasallahul Islam wa khassasa bihil muslimin. Nazzamallahu bil Islam wa khassasa bil muslimin. Ingatlah hari ini hari yang agung, Allah mengagungkan Islam dan khusus untuk orang-orang yang beragama Islam. Ngriku mati anu ning ati ndak tenang. Nggih, ngoten. Nggih, Pak. Ini masalah ilmu dalam dalam Jumat kan hukumnya mendengarkan hukumnya wajib ya. Tapi kalau sudah khotbah dimulai ada seseorang titih-titih sholat sunnah qobliyah itu lebih baik sholat sunnah qobliyah atau mendengarkan khotbah karena khotbah itu hukumnya wajib. Demikian terima kasih. Niki neng kampung-kampung neng kutha-kutha masjid-masjid tulung dieling-eling. Niki kula ulekne teng Masjid Al Mubarok iki liwate. Kalau khatib sudah berkhotbah niki jangan sampai salat qobliyah Jumat ora sah. Hukumnya haram ate ora sah. Sing entuk salat yaitu salat tahiyatul masjid niku mawon digoleki sing wajib-wajib singkat mawon, ndak usah digusuk-gusukne. Kula ulangi untuk masjid-masjid yang lain kula elekne di Masjid Al Mubarok Kota Blitar. Jadi kalau khatib yang berkhotbah sudah berkhotbah jangan sampai sholat qobliyah Jum'ah tidak sah dan hukumnya haram. Yang boleh adalah sholat tahiyatul masjid niku dijukuk sing singkat-singkat.
Lah terus qobliyah jumaah piye diletakkan setelah jumatan. Mergo salat qobliyah itu waktune dawa. Lek qobliyah didekek sakbare salat fardu boleh. Tapi lek ba'diyah sakbare salat fardu didekek sadurunge niki mboten ansa. Mboten. Lek nang ngarep iki kan iso njadol nang buri. Tapi lek barang nang buri iki dikene nang ngarep iki ya repot, Pak. Mboten. Dadi iki ngoten niku. Pun Sabun. Terima kasih. Mungkin masih ada tambah. Ya, pertanyaan dengan terkait yang amat tidak dijawab dan selanjutnya mohon doa ya. Alhamdulillahalamin, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awal akhirin. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa fir lana dzunubana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim. Allah